Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nugroho miwah rahmating Gusti mugi tansah kajiwa kasalira dumateng panjenengan sedaya dalasan kula. Wonten ngarsanipun para sesepuh saha pinisepuh ingkang tansah hamestuti dumateng pepayaning kautaman ingkang pantes pinundi saha kinabekten. Wonten ngarsanipun para priyagung pangemban-pangembating praja satriyaning nagari minangka pandam-pandamen gesang ingkang linubering sedaya pakurmatan. Ingkang satuhu dahat kinurmatan panjenenganipun Bapak Hardianto SEMSI minangka Bupati Banyuwangi. Ingkang satuhu kinurmatan panjenenganipun Ibu Uswatun SSMA minangka Kepala Dinas Kabudayan Banyuwangi. Ingkang kinurmatan panjenenganipun Bapak Budianto minangka Lurah Desa Glenmore. Ingkang kinurmatan inggih menika Kang Mas Bagas minangka pangarsa panawung krida bersih Desa Glenmore. Ingkang kula tresnani kadang panawung krida bersih Desa Glenmore kalih selangkung saha sedaya para rawuh kakung Sumawana Putri ingkang kula hormati. Murwakani atur sumangga kula dherekaken ngaturaken puji syukur konjuk dumateng Gusti ingkang Maha Kuwaos ingkang sampun paring sakatahing kanugrahan satemah kula saha panjenengan sedaya saged pepanggihan wonten ing adicara bersih desa menika kanthi tema nguri-nguri budaya Glenmore 2019. Ing rikalenggahan menika kanthi wilujeng raharja tebih saking Rubeda nir ing Sambekala. Ngaturaken wilujeng rawuh ugi ngaturaken agunging panuwun awit rawuhipun panjenengan sedaya sadèrèngipun tepangaken kula Safiratul Janah minangka pranata adicara dherekaken titilas sitaning adicara bersih desa menika. Salajengipun kaparenga kula badhe ngaturaken menggah rantamaning adicara inggih menika satunggal pambuka kalih inggih menika donga pamuji ingkang nomor 3 inggih menika atur pelaporan pangarsa panawung krida ingkang nomor sekawan inggih menika atur pambagya harja Bapak Lurah ingkang nomor gangsal inggih menika tanggap wacana saking Kepala Dinas Kabudayan ingkang nomor 6 inggih menika tanggap wacana Bapak Bupati ingkang nomor 7 inggih menika pambukaning adicara bersih desa ingkang nomor 8 inggih menika panutup mekaten menggah rantamaning adicara ingkang badhe lumampah ing rikalenggahan menika mugi-mugi adicara ingkang sampun karantam saged lumampah kanthi rancak winantu barokahipun Gusti. Para rawuh ingkang minulya sumangga adicara menika dipun wiwiti kanthi waosan hamdalah sesarengan. Mugi-mugi adicara ing dinten menika saged kalempahan kanthi rancak saha gangsar. Menggah adicara ingkang kaping kalih inggih menika donga pamuji dumateng Bapak Hardianto kula sumanggaaken. Matur nuwun dumateng Bapak Hardianto ingkang sampun ndherekaken donga panguji. Para rawuh ingkang minulya adicara salajengipun inggih menika atur pelaporan saking pangarsa panawung krida dumateng Kang Mas Bagas kula sumanggaaken. Matur nuwun dumateng Kang Mas Bagas ingkang sampun paring atur pelaporan adicara kaping sekawan inggih menika atur pambagya harja dening Bapak Lurah Glenmore. Dumateng Bapak Budianto kula sumanggaaken. Matur nuwun dumateng Bapak Budianto ingkang sampun paring pambagya harja. Para rawuh ingkang minulya, adicara salajengipun inggih menika tanggap wacana saking Dinas Kabudayan dumateng panjenenganipun Ibu Uswatun wekdal saha papan kula sumanggaaken. Matur nuwun kaaturaken dumateng panjenenganipun Ibu Uswatun ingkang sampun paring tanggap wacana ing wekdal menika. Adicara kaping 6 inggih menika tanggap wacana saking Bapak Bupati dumateng panjenenganipun Bapak Hardianto SEMSI papan saha wekdal kula sumanggaaken. Matur nuwun kula aturaken dumateng Bapak Hardianto ingkang sampun paring tanggap wacana ing adicara menika. Adicara kaping 7 inggih menika pambukaning adicara bersih desa kanthi pasugatan bergada
nyuwun keplokipun sedaya. Para rawuh ingkang minulya, ngibaraken bergada kalawau minangka pratandha pambukaning adicara bersih Desa Glenmore. Kula minangka pranata titi laksananing adicara bilih wonten lepat anggen kula matur, kula nyuwun agunging samudra pangaksama mekaten atur saking kula. Nuwun, matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.